diutus karo wong tuwa kuwi Werkudara aja kesuwen blereken dadane. Tok antem sirahe nganti kualik awake tok suduk nggon weteng. Tok ubengke kuku Pancanaka tugel tel awake Jara Sandha mati. Mati. Seneng. Iya. Adi kok kaya ngene. Iki kok kaya Petruk. Us. Bengak-bengok. Anggepmu apa? Hamsa Dibaka iki musuhku. Ha iki men iki sing gawe tuk sembring perkara sing kowe. Ya ta? Ya ta? Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora sang guyu. Ora sang guyu. Kowe sing aja saiki Werkudara. Ya. Iya. Aku apal aku. Kok Prabu muni ngendika menapa? Ah, serat dadak kowe kumbras dadak kowe silak. Kowe sing dadi tuk sumbering perkara. Kowe kok ngonan Werkudara, ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Ah, kowe ketok kowe gligaping paning alung kowe kedap-kedap ngono ki anggap aku ora ngerti kowe. Hm? Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Werkudara ngono kuwi apik kok? Lho, sae kemawon. Apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang kini niku mboten ngangge akal ning nganggo akal. Lho, tegese ming waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nun sewu. Mriki mboten diagem. Mulo dasmu kuwi. Ngangge akal lho. Mula nek kula candhet, kula matur nun sewu, mesti panjenengan duka. Buayi nuturi wong tuwa. Kula ngerti sih watak wantunipun Koko Prabu. Nek kula elingke buayi ngerti mopo? Ngerti wong tuwa kok iki dulu perkaraku mesti ngoten. Ya to Werkudara? Iya. Mula kula kongkonan Werkudara kon mateni ratu menika bendang rampung. Lho panggep aku ora iso ngrampungi. Saged. Ning suwe. Iso ngrampungi ning suwe. Lho sing digoleki ra ngono kuwi to. Rampung ning suwe. Lah menika rak pekaraman panjenengan. Ya aku ya beda. Lah. Apa butuhe cekat-ceket ndang rampung, ndang paripurna, ndang selesai. Lho. Iki omonganmu sak penake, Dik. Ndang rampung tegese ngono. Lah iya. Wis nesu. Wis dong apa urung? Ya wis ngerti. Lah wis ngerti aja nesu. Ora pun Kakang ora nesu. Kok Prabu kula nyuwun tulung, nggih. Arjuna kadawana supados sowan wonten ngasanipun ing rayi. Oh iya, ya inggih, ngestokaken dawuh. Kaka Prabu kula mboten niat utusan kan Kaka Prabu ning nyuwun tulung. Kongkonan karo njaluk tulung iki beda. Nganggo pikiran ora mengokol. Iki ngopo iki? Ndang mangkat. Janaka kon mrene. Iya. Mangkat. Mangkat rasa karo nesu. Sing nesu iki sapa? Ora ngomong nesu kok. Wah. Ning jaluk itu lunge cangkeme cerewet. Cangkemmu kuwi. Isih krungu Werkudara, keseron kowe. Iya. Janaka, ngen dawuh. Kuwi ki ngopo iku satra kok ngombe es teh? Ora oleh. Timbali kakangmu. Ngestaken dawuh. Tak kira Raden Werkudara. Lah kok ana satriya kandhet ngeyayet. Bringose ngulur geni tumpange kuping kiwa temen. Mripate mandeng karo aku tanpa kedhep. Dedeg piadeke ora swira. Hei, Gus. Kowe sapa? Takon karo aku Senopati Ndarawati, satring garbu Raden Setyaki. Raden Setyaki. Yo dasar para nyata. Sing mburi sapa? Oh, lekno mripatmu gatekno gobokmu. Ora tanpa rupa patih aku le. Wah, patih. Yo. Patih Mandura. Patih Pragoto. Wah, Patih Pragoto dasar keboro nyoto. Kok cengengesan cengelmu. Iki pancen ciri wacil lah iki nawa mati, sane mati yen iso lemari entuk tekaning mati. Kuwali. Syukur watuk, syukur dengkulmu melocot. Guyu watuk dilokke. Kakang Pragoto wonten dawuh Raden. Sing sabar tak cai rembukan sing apik-apik. Mbok menawa Prabu Hamsa kena tindak sarono aris supaya bali ana ing Batasari Mbak. Nek mboten kamplengi mawon.
pun boten sak werna-werna. Wah. Ono apa Kakang Pragoto? Saweran kok rambutan. Eh, ditandur. Malah werna-werna. Hamsa, ana barang. Didhawuhi dening Sinuhun Prabu Baladewa. Kinen metuke karo kowe. Wigatine kowe takon bali. Loh. Bali piye? Ora sah dadak kowe ngambe-ambe pustaka jamus miang jimat lima sedaya. Kowe bali ya pengen awet uripmu. Tekan tuwa nyawang anak putu ora sah dadak tok bacutke nek kok bacutke. Cekak umurmu modar kowe. Wae ladal. Lah kok kaya ngono sumbare wong ngamarta. Apa dikira aku ratu sing jireng getih wedi mati. Setyaki, ana barat. Wis dadi niatku. Tinimbane aku bali ning negaraku, aku diwirang-wirangke karo para kawula. Angur boyo aku tekaning mati ana ing Praja Ngamarta. Tak ikhlaske. Waton kasembadan boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Pisan meneh kowe tak iman. Yo aja nganti pisan-pisan bacut. Sawangen Purawadya Bala Ngamarta segelar sepapan. Yen meng gawe patine ratu mboto sarembak tak kira ora jam-jaman. Telung kedheping netra tak kira bakal tekaning pati. Nanging aku isih ngiman karo kowe, kowe baliyo, kowe mundura. Tinimbangane kowe bali mung kahyaran. Setyaki, ana barat. Kowe rasa dadak ngiman karo aku. Hmm? Aku wis mbedah negara Mbanda Ratu Mboyong Putri pirang-pirang. Yen meng tok eleki kaya ngono aku ora bakal mundur. Ora bakal gigrek kuluku salomba. Ayo. Ratu Ngamarta ora garam menehake pustaka jamus klimo suta bedah negara Ngamarta cangkeme. Kandhani ngeyel. Malah bengak-bengok. Konangan patih mandura dupak raimu modar. Ratu kaya beruk ngono ya. Rewete ra jamak. Iki ya ngono ya omong kok betahe ra jamak-jamak. Ora meniren kok piye. Jam 1 kok ora perang-perang. Kuwi ngenteni nganti jendung. Rembugan. Ayo tangi regane nganti ora tangi tak sampurnake kowe Prabu Hamsa. Ing tiba kantep Bayu Atmaja ngelinga ora risang. Ngelinga ora risang satriya Wiratantama. Wewe. Ayo. Piye kok? Domongi ngeyel. Ketemu sapa? Aku ora pangling arep dhewe Setyaki mburine Pragoto Patih Mandura. Ratu Gustimu dikandani ngayal. Ora bakal mati. Aku ratu ora bakal miris nyumurupi muncrating marus. Pragoto cancut Taliwanda. Wo, cangkeme bres. Digapake tendhang gon rai. Gletak modar. Awang ratu ibarate kok kean gludhuk kurang udan kok wong iki. Omonge gleleng kaya bakul obat kae. Tandang gawe ora ana apa-apane. Dili ana mati apa urip? Mati. Domongi mati kok. Dili isih to. Engko nek tok arani mati jek urip. Oh, ha ta. Ketarane ora mbegan. Kok iso ngerti nek ora mbegan? Rambute irung ora mlebu metu. Wong ambegan iki rambute irung mriku mlebu metu ter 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 ter. Iki wis plus ora ana tanda-tanda hidup. Ning yo saura-urane diemutke. Wong ratu Gustine awake dhewe. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo mumpung anget Gusti. Kula aturi enget monggo Gusti kula aturi emut. Monggo Gusti mumpung anget terus dimut Gusti. Kula aturi enget. Mumpung anget Gusti. Woi ngaren kulang kaling kula aturi eling. Monggo Gusti kula aturi eling. Monggo sinuwun kula aturi wungu ampun ngados ngaten ah. Nalindra Digdaya Dukdeng Samarading Dukbis sama Kubis. Kok mboten purun tangi namung dipun dugang kalian pun sinten Pragoto kemawon kok terus
mboten eling menika wonten pundi kasekten panjenengan sinuwun. Tiba gantep bayu atmaja ngeling ora risang. Ngeling ora risang satriya Wiratantama. Oh. Sing mati ratu siji kok sing eling wong pirang-pirang ya, Dok. Ayo jenenge kekompakan ngono kuwi. Iso weh. Ha iya. Rombongan. Togok wonten dawuh, sing methokke aku dudu Werkudara. Sinten? Satriane cilik Uras Wirwa, awake separone awakku. Menteleng tanpa kedhip bringose tumpake kuping kiwa tengen. Ngakune jenenge Setyaki. Lah, nuwun sewu. Sampeyan ora sa mungsuh Werkudara mungsuh Sencaki niki wau. Sampeyan iso kok almarhum Sirna Margolayu. Pripun? Pun titip pesen mawon. Teng isor Semboja. Napa teng pojok tetean? Kula ngri paring dawuh. Lho, Sencaki kok apa ampuh? Senopati Ndarawati. Adine Prabu Kresna. Niku saben dina gelut ora madang sedina. Nek gelut wis trima. Niku Sencaki. Mula arep wae cilik. Ning atos. Ora kaya sampean gedhe ning ngempuk. Ya bingung kok ya. Ketoke mendonong ning wae. Genyuk-genyuk apa kok? Sencaki niku cilik ning atos. Tangane tiba teng awak sampean. Antep. Niku Sencaki. Tur niku Senopati ampun digawe Sembrana. Senopati Ndarawati. Upama sampeyan iso bedah negara Ngamarta ra urung adu arep karo Setyaki mergo sampeyan pengin bedah negara Ndarawati. Abot telu negara niku abot. Sing nendang aku Patih kok Patih guyune ora entek-entek. Niku Patih Mandura. Jenenge Patih Prauto. Prakuto. Eh? Prakuto. Ora Prauto. Jeneng Pak Soto ya mbok ora ngerti aku kok. Jenang Mpok Soto, si yaine kok ngrembug jenang Mpok Soto. Ngrembug jenang Mpok Soto ki engko nek setengah papat. Jenang krecek keto. Gitu. Ha iya. Niku Patih Praguta. Mula nek sampeyan ajeng wani karo Patih Praguta padha karo sampeyan jajal kekuatan telung negara. Ngamarta, Ndarawati, Mandura. Pun riko mang maju. Piye diantil pisan kok? Ora eling. Aku mung kaget ora perkara loro. Wedian. Kagete kok nganti gledak. Ya dhewe-dhewe kaget ki ya iso nganti pingsan ya iso. Eh, kata-katamu kok modern. Togo kok muni pingsan. Ora eling ngono lho. Ha iya. Gok nun. Sencaki Praguta Werkudara sapa wae padha wae. Sing baku ratu teluku tak kudu tak rangket. Nggih, ngatos-atos. Minggir, trajange kaya ngopo kekuatan ing Setyaki. Oh!
Suropati tuwinares tuwinares swara Kresna kalangkung tresnaniro ong kalangkung tresnaniro marang diabanon sinawi ong Setyaki wonten timbalan Prakuto oh wonten rasa guyu nggih wonten dawuh oh kula ajar nggih kanan kaya ngene kok cengengesan ha iki kula niku bajur seneng guyu guyu kok ora entuk meneng nggih Setyaki wonten dawuh kok sing tak timbali lho iki ngopo mundur dados ning kawuningan nyatanipun kula kadawan sepados ngunduraken Prabu Hamsa. Ya. Nanging jebul kula nuwun sewu, Kang Prabu. Prabu Hamsa digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lho. Senopati Ndara Wati Setyaki kok kalah karo Prabu Hamsa? Wong tlatah sabrang kene cara aku isin. Istripun inggih mekaten nyatanipun kula kawon. Sebabe kowe kalah. Prabu Hamsa rusuh tandangipun. Rusuh perkarane apa? Piyambakipun nyokot jonggo kula. Pantos kula mboten eling tumulipun getak kontal dawah ngajaripun Kang Prabu Pandura. Nggih, kula nggih dicokot. Cokot karepmu ora karepmu. Nggih, mpun, nggih mpun. Woi, wis kalah to ora. Kula nggih dicokot nggih panas awak kula. Tumulipun getak kula kontal ngajaripun Sinuhun Prabu Pandura. Iblis ana panon lan jajalan. Ngrasani karo Nadga Mandura bakal blengket nata Mandura Prabu Baladewa. Setyaki Prakuta. Minggira tak takare kekuatane Prabu Hamsa yo iki nata Mandura Prabu Baladewa rekane ati Pak. Hei, ayo. Lek nomer panugate kok opomu? Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Hamsa, kowe ora gelem bali tinjau akhirat nyawamu Pak. Yoli binatang menungso ora tatanan. Perangmu rusuh. Perangmu ku nganggo nyokot barang. Kowe ndur iki ning tanah Jawa. Iki ning tanah Jawa perang nganggo tatanan. Ora sampe nawu dhewe. Ora rumahmu perang ning negaramu. Nyokot Setyaki kowe. Sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe dikokon Jara Sandoyo. Kon blengket negara telu Ngamarta Ndarawati lan Mandura ya. Ya apa ora? Ora sampe dadak pawadan negaramu ketaman pegeblok. Kowe nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Jan-jane aku wis ngerti yen to nianu bakal blengket negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Dasar keporo nyoto. Nah, ngaku ngono kuwi malah bagus. Ayo saiki iki nata Mandura. Gage Mandura blengketen. Mandura bedan. Ratu Mandura ora mung kowe. Ning Alindra Ndarawati, Alindra Ngamarta bakal tak buntu utane tak krincung sikile. Leboke pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu? Muni piye cangkemmu? Iki muni piye iki? Iki muni piye? Negaramu bakal tak blengket. Mandura Ndarawati Ngamarta bakal tak buntu tangane. Tak krincung sikile leboke pakunjaran. Wah, gugu karepe dhewe kemewat kok regem jimat. Kowe wae ndelok wis siap, Bang. Kowe ngrasani nata Mandura bakal tak buntu. Kuwi bedan negara Mandura pengen tinju akhirat nyawamu kowe. Wah. Ayo, Kangge. Mungsuh nata Mandura saka tanggungan ayo kowe. Ngantemo. Ah, bagus. Kurang sekli berdua, kurang gawan bedatio. Saya untuk ngalap sekli buri. Orang lakon mati dari pulau Jodria, jatuh pun diampun. Wah! Jajalanan diapure kaya ngene karo wani karo Baladewa sing menang apa? Karo wani karo Baladewa sing menang apa? Sing ndonya piandel apa kowe ketok ngono aku. Ayo. Aja ketanggungan. Yen pancen ku arep nyinakke karo Prabu Hamsa Sirnakno. Piye? Sirnakno. Iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro pamuning satru sekti negara Mandura. Iki tamake Gunung Jugruk segara asat. Iki tau tate kramas raja diapure kaya kowe iki 40.000 cacahe. Modar kabeh. Mungsuh Baladewa. Ayo kaki tamakno tinjau akhirat nyawamu kowe.
mongso iso nglawat. Ratu kaya manuk guwek. Arep blengket negara Mandura. Jleh urip kowe. Mangsane. Pangan kuwi. Kocap kacarito nalika semanten njer babah depani lemah tutuk ngorok kaya kawah. Sang Prabu Hamsa kenging ki ayal ugoro Sirna Margalayu mlajar ki Lulatoga sigra matur lawan Kang Rayi Prabu Dimbaka lumajar saking katebian sigra nglumpat iku wandaning Sang Prabu Hamsa kalaning jagat gawaning para dewa gregah kaya wungu saka nendra Kakang Hamsa. Ora nganggo nantang ngantem Baladewa saka mburi. Menungso ra tatanan modar kowe nusula kakangmu. Rupane padha. Antil kaya lugo modar. Aduh kesandung. Datan beda kalahan Kang Roko. Prabu Dimbaka Sirna Margalayu. Sigra linumpatan kalamaning Kang Roko Prabu Hamsa. Nalika semanten gawaning para dewa kalaning jagat gregah kaya wungu saka nendra Yayi Dimbaka tangi aja kaya bocah cilik. Wah! Ayo amuk. Wae! Ayo, endi wong ngarepno? Doro. Opo? Jroning masewakan mau kowe ngrasani apa karo Kakang Prabu Mandura? Ratu licik. Licike sing nantang Hamsa aku ning sing muring-muring Baladewa. Sawangen, Kakang Prabu saiki perang karo Hamsa, karo Dimbaka, ratu loro, raga loro nyawa siji. Iya. Kongkonane Jara Sandha. Iya. Kowe arep males ora? Males ngopo? Males wirangmu kowe nantang Hamsa sing nesu Kakang Prabu Mandura terus sing temandang Kakang Prabu Mandura. Tegese Kakang Prabu rak ngrebut mungsuhmu to? Iya. Galo kae Kakang Prabu saiki kebingungan. Bingung piye? Tembungmu sing apik. Karepku kuwi bingung penggaling Kakang Prabu Mandura. Iya. Mergo Hamsa dipateni dilumpati Dimbaka, Hamsa urip meneh. Dimbaka dipateni dilumpati Hamsa, Hamsane urip meneh. Kakang Prabu kae pancen sekti digdaya. Ning nek tumandang ki nggunakake akal, ora nggunakake akal. Wong mateni ratu kae ki jane gampang. Upama loro dipateni bareng kae wis ora bakal iso urip meneh. Ning Kakang Prabu ra iso menggali tekan semono. Merga wis kesurung rasa mubal babaring kanepson wekasan akal budine ilang. Iya. Terus kowe maju. Ratu loro ae dunen kumbo sirahe nganti pecah kabeh. Engko rak mati kabeh. Ngurek Baladewa nesu. Kowe omongo. Yen Baladewa ya lancang. Kok ngrebut mungsuhe Werkudara? Engko nek wong e ngayel. Kowe wedi wae. Ora. Ditandangi kok. Tenan. Iki ngopo lho, Werkudara kok tenan?
mergane kowe adine. Nek kowe wis ngentuke tak tandangi tenan. Ya aja, aja iki mau rak ming tembung sembrono to. Nek kira-kira kono nesu mengko tok wangsuli. Aku ora tau omong anake. Omong aku ya nganggo kepelan utawa nganggo sikil. Nek nganti aku engko ora eling, bolo tiwa tak dugang utawa tak jotos. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Diampet. Diampet wong kae nek cerewet ora kena diselani. Mesti muring-muring terus. Nek kowe engko bingung kowe ngundang aku. Kowe iki kerep ngapusi. Ngaku wae. Engko aku wis maju kowe lunga, kowe nek geger Baladewa karo Werkudara, kowe guyu saka Dirgantara ya ora. Ora. Ora apa. Woi, iki kulino ngono kuwi. Sak gedhagan iki ora wis, ora. Ora aku tak neng kene ora lunga-lunga. Janji lunga ketemu Wak Canda tak banting. Iya, iya bantingan, bantingan ora pecah kok tok banting. Bantingan, bantingan. Yen pancen kowe tanggung jawab ratu lho tak patenane. Nene ana murinane Baladewa aku wegah nanggapi. Kowe sing nanggapi. Iya, tak tanggapi. Piro to nanggap Baladewa? Wah, ora sembrono iki rembugan tenanan. Lho, la iya aku ya rembugan tenanan kok. Nemeng nanggapi Kakang Prabu Mandura wae pira tak tanggapane. Wah, mikira trajange dhewe. Edian iwak dhuwurku to, Kang. Waduh aku dicandak tangan iki wong. Aku dicekel tangan tengen. Wah. Ratu mulang sarak. Kandhani ora gugu. Ora gelem bali tinjung akhirat nyawamu. Waduh, Raden kula nyuwun mapunten Raden. Kula nyuwun mapunten. Waduh. Waduh. Mati to iki. Lho kok mati iki? Monggo aku ora madeni. Lha kok dadi? Wah, tenan ora, menungso iblis. Kok ngrebut musuhe Baladewa, Werkudara. Werkudara. Hei. Anggepmu apa? Sing akon sapa? Sing dawuh sapa?
ngerti Hamsa karo Dibaka iki mungsuhku. Kowe mungsuh kok sing arep blengket negara Mandura, sing arep bedan negara Mandura. Lah kok tak pateni, kowe ngino karo aku, kowe ngece karo aku ya. Mbok kira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kowe nyias karo Baladewa. Kowe ngece dipresani bae akeh, semene akeh wong sak negara Ngamarta nonton kabeh nggonku perang. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kok enam nimbung ana ing peperangan. Kok ngelabung ana ing peperangan. Hey, woo. Hey, ngopo? Kowe tak jak omongan. Wis ngerti. Saiki aku tak takon karo kowe sing kon sapa? Sing mateni Hamsa Dibaka sapa? Kowe ngecek karo aku. Kowe mben jaman durung iso perang tak latih perang. Kowe tak wenehi pengerten bab ngelmu perang. Bareng gedhe kowe digoyo kowe ampuh. Kowe ngrebut mungsuhe Baladewa. Kowe ngino karo Baladewa. Kowe ngecek karo Baladewa. Werkudara, aku iki omongan karo kowe. Yo. Rungono. Wegah. Aduh, iki ngapa iki? Ih, kowe. Ana ratu lungguh kok dibopong bae. Hei, kakangku nesu. Kakangku sapa? Iwan. Iwan sapa? Baladewa. Kaya pelajaran SD wae. Iwan nesu sik nrenggalangi budi to. Wah, ngunek-unek ya kuntentean. Ngeyel. Aku wis wegah to peksa. Werkudara. Werkudara. Kok iki mungsuhku? Ha iki men iki sing gawe tuk sembring perkara sik kowe. Ya ta. Iya. Kok iki mungsuhku? Ha iki men iki sing gawe tuk sembring perkara sik kowe. Ya ta. Iya. Kowe mesti ayo. Ora sang guyu. Ora sang guyu. Kowe sing aja saiki Werkudara, ya. Iya, aku apal aku. Kok Prabu muni ngendika menapa? Wah, ora tak dadak kowe kumbra sak dadak kowe silak. Kowe sing dadi tok sumbering perkara. Kowe kongonan karo Werkudara, ya. Iya ta? Ayo. Iya ta? Aku kita kowe gligaping paning almu kowe kedap-kedap ngono ki anggap aku ora ngerti kowe piye. Hm? Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawurku dolan ngono kuwi apik kok. Lho, sae ke mawon apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo akal. Lho, tegese ming waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nuwun sewu. Mriki mboten diagem. Molo dasmu kuwi. Aruh kakane kok molok-molok ge. Iye to akal mboten diagem. Tegese piye? Kok Prabu menika namung ngginakaken akal, wong kekuatan menika iso suda. Tegese. Mangkene panjenengan menika kentekan kasantosan terus suda karo sane bakale kalah. Mula nek wong perang menika hitungane werna loro, nggunakake akal ya nggunakake akal. Nesu menika kenging, duka menika kenging, ning nganggo petungan. Ora kok duka terus muni-muni ngajar wong sak penake dhewe. Lah mriko oleh temandang sareh nganggo akal, mula panjenengan keseser. Aku ora rumangsa keseser. Ning nyatanipun mangkir sekedap malih panjenengan menika badhe kawon. Wong panjenengan ora iso mitung. Hamsa mati dilumpati Dimbaka mati, urip. Dimbaka mati dilumpati Hamsa, Hamsane urip. Mriko nek wong pinter ra iso ana hitungane to. Hitungane piye? Lah nyawa siji raga loro tegesipun ratu kala wau kedah mati bareng. Uyuyuh. Wah, aku tadi ora mikir tekan semono to. Lah wong panjenengan niku ora nggunakake akal to. Mula nek kula candhet, kula matur nuwun sewu, mesti panjenengan duka. Buayi nuturi wong tuwa. Kula ngerti sih watak wantunipun Kakang Prabu. Nek kula elingke buayi ngerti mopo? Ngetri wong tuwa kuwi iki dulu perkaraku, mesti ngoten. Ya to, Werkudara? Iya. Mula kula kongkonan Werkudara kon mateni ratu menika bendang rampung. Lho panggep aku ora iso ngrampungi. Saged. Ning suwe.
iso ngrampungi ning suwe. Lho, sing digoleki ra ngono kuwi to. Rampung ning suwe. Lah menika rak pekareman panjenengan. Ya aku ya beda. Lah. Apa butuhe cekat-ceket? Ndang rampung, ndang paripurna, ndang selesai. Loh. Iki omonganmu sak penake, Dik. Ndang rampung tegese ngono. Lah iya. Mila menawi kula dawuhan perkudara menika jenengan mboten kenging duka. Lah ming tanggep perkudara kuwi wong deksura ing patrap. Ngerti aku rung jaruk tulung wis diwangi, mergi kula ingkang dawuh. Mesthi kowe kok, mesthi kuwi anggrono kanen kaya iki mesthi kowe. Tok sumbre mesthi kowe. Kowe ora pisan ora pindho mirang-mirang aku lho Kresna. Ora pisan ora pindho mirang-mirangke Baladewa. Nuwun mampunten. Kula mboten niat mirang-mirangaken, namung semantena kula namung badhe nggalo perkawis menika pikantuk dalan margi ingkang padhang tumuli paripurna. Sampun. Kawu Prabu mboten kenging duka. Oh ngono. Inggih. Ya. Wis nesuwa. Wis dong apa urung? Ya wis ngerti. Nek wis ngerti aja nesu. Ora, ora pun Kakang ora nesu. Kakang Prabu kula nyuwun tulung. Bi. Arjuna kadhawana supados sowan wonten ngasanipun ing rayi. Oh ya, ya inggih. Ngestokaken dawuh. Kakang Prabu kula mboten niat utusan kan kakang Duka Prabu ning nyuwun tulung. Kongkonan karo njaluk tulung iki beda. Nganggo pikiran ora mung ngokol. Iki ngopo iki? Ndak mangkat. Janaka kon mrene. Iya. Mangkat. Mangkat rasa karo nesu. Sing nesu ki sapa? Ora ono wong nesu kok. Wah. Ning jaluk iki tulung e cangkeme cerewet. Cangkemmu kuwi. Isih krungu ora kudara, keseron kowe. Iya. Janaka, ngen dawuh. Kowe iki ngopo iki satria kok ngombe es teh? Timbali kakangmu ngistaken dawuh kok ora apa. Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran bodho kadang ayotaya Arjuna lunten paring adab kaya aturing pun kakang ngene ngersani ngayu Prabu Darma Kusuma yen to sesaji kurban ganjeling sadra jajaya wis entuk inggih nalindra inggiri bodro Prabu Jarasandha. Mula Kang Sangka ku ya ayo digelak lakune prapting negara ing Giri Bajra nanging panjalukipun pun Kakang ora kudara apa dene Janaka ora kena pisah lawan pun Kakang merga Giri Bajra kuwi negara ingkang gawat keliwat wingit kepati satu ngara satu mati jalma mara keplayu ora kok perkara gawating negara nanging negara Giri Bajra kuwi diwenehi sandi-sandi ingkang neniwasi mekaten mula yen to mangkate ana Giri Bajra iki kuwi ijen-ijen mesti bakal ana korban nanging yen to bebarengan karo pun Kakang luweh prayitna luweh ngati-ati. Yo wis to kedawuh Kresna Kakangku. Arjuna kula nenten paring adab. Aja lali ngampir ana apa ana kawan. Kakang Semar nala garing pitruk Bagong kantine marang Giri Bajra sebab arepa dikaya ngapa kae pusaka ing bisa kandha jimat ing bisa ngucap. Prasta dapat duka kula nyuwun pamit. Ayo Werkudara. Yo tak dereke Kresna Kakangku. Thank you.
Semariko den prayitno semuliris semuliris eko bali om om sinuwun Janur Gunung Kadingaren sampeyan kok rawuh enten Karang Kadempel kalian Ndara Werkudara Sumawana Ndara Janaka lho nggih Ndara wonten menapa Gus kok Kadingaren nggih Gus wonten menapa kok Kadingaren wonten apa Gus Kadingaren kok kadi kuwalik-walik omongane wis mentel ya wis Kakang Semar kula wonten dawuh ngerti yo Gonku Prapto ning Karang Kadempel sayekti ngemban dawing Nyai Prabu Darma Kusuma. Lan sumurupa Kakang, yen to sejatine para Pandhawa bakal duwe gegayuhan ingkang luhur. Gone wis nampa kanugrahan negara Ngamarta. Ingkang samengko Ngamarta wis saya kuncara, saya jayeng bawana, wekasan tuwuh. Kekrenteking tekad para Pandhawa gone bakal nganakake sesaji Raja Suya. Niku ora sadengah nalindra isa nglakoni lho Den. Napa pun dipikir sakro dipun penggaling keng kanthi njlimet dipun gelar lan dipun gulung supados boten tuna tembe wingkingipun. Kakang Nayantaka. Dina samengko syarat srana wis sumawis kabeh. Ya mung kari siji syarat srana ingkang kudu digoleki. Sinten? Napa syarat sranane? Syarat sranane ya kuwi sesaji kurban. Korbaning nalindra ingkang watak angkara budi candala. Mongko ana ingkang wis ginebeng dening para Pandhawa ingkang bakal dadi ganjeling Sadraja Suya. Sinten den? Nalindra Giri Bajra, Prabu Jarasandha. Ingkang dina samengko bakal nganake saji ludra kanthi bekakak ratus-atus cacahe. Mula wis ora ana pangapura meneh kanggo Jarasandha coba mung kudu sirna saka lumahing bumi kreping langit iki Kakang Nayantaka. Semarekoten prayetno samurires eko balik om titiyoni gandayoni trisunya purnomo sasi gilar-gilar aneng tengah latar milang lintang bimo sekti ngaten Ndara, iya. Nek ngaten kula mung kantun nderek. Kowe aja ado-ado kelan para Pandhawa, utamane Werkudara putri Janaka lan aku Kakang Nayantaka. Awi. Ampun kesuwen digelak lakune prapteng negara Giri Bajra. Ning ati-ati lho, Gus. Giri Bajra niku negara ingkang gawat keliwat mingit kepati satu moro satu mati. Kresna sinayang manggulung mingkonaken
pandam sumula amadangi pasa reyan ngenangi wadono katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang tiamanangkung sumungkem guling sang kakung repo babuhe maneman piraten tek pranto kulon dada runte ing toro ye Arjuna lunten paring adaw wis cepet nggone lumaku nganti tekan gi ya kuwi lengkae ngarga mongko gunung iki ing kinarya bebeteng negara Giri Bajra sumrupa gunung iki aran gunung Titiyaka ya gunung Setyaka gunung Titiyaka iya lan kowe tak ngerteni apa to sababe dene Giri Bajra iki ora tau ketekan mungsuh merga dhuwur gunung kae ana wujuding tambur tambur ingkang isa muni dhewe pendak-pendak Giri Bajra ana wong kang bakal mlebu mesti tambur kae muni dhewe nanging aja mbok anggap tambur kae pusaka ing menehi tandha kelawan Prabu Jarasandha unining tambur kae sejatine pesambating Prabu Bryadrata. Prabu Bryadrata kuwi sapa? Kuwi bapakne Jarasandha. Kena ngapa wujud tambur? Mergo dipateni karo Jarasandha tumuli kulite dikelokop digawe tambur. Wah, menungso ora duwe rasa kamanungsan. Kowe tak kandhani. Sejatine Jarasandha kuwi atmajaning Prabu Bryadrata. Ya mung laire cacat. Cacat piye? Bojone Bryadrata kuwi loro, Retnadi lan Retnadati. Mongko ora kagungan putra. Tumuli Bryadrata mangsah semedi pinalingan pelemertangga jiwa. Gandeng padha rebutan kepengin ngandhut sejarah utawa turuning Prabu Bryadrata, garwa loro mau mangan pelem separo-separo. Tumuli gerbini bareng wis lahir jabang bayi eloke jabang bayi mung separo-separo tumuli dibuang ana ing alas ditemu wujuding wanita alasan sing jeneng Banjara Banjara iya bayi ing separo-separo mau tumuli digathukake kalaring jagat gawaning para dewa bayi mau iso urip terus dijenengi Joko Slewah bareng dewasa dituturi ento anake Bryadrata Joko Slewah nesu tumuli wong tuane kabeh dipateni dheweke lenggah dampar negara ing Giri Bajra bapakne diklokop kulite digawe tambur ibune loro dipateni kabeh wah pancen wis ora pantes urip ana ing alam badak kudu disirnake Jarasandha Arjuna wonten paring adaw mustiya pusaka ya kuwi pangruwatan jemparing ngestaken dawuh. Tambur sing ana dhuwur kae bedahan Yayi ngendhustaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris risang mawe gandrung sabaran katuluwukir moyak mayik Arjuna piye elok ing atasipun jemparing pangruwatan wangsul wonten ngajenganipun ingkang rayi nanging bidoripun wonten ludiranipun yen ngono mambur kae wis bedah tegese sing dhewe wis bisa nyampurnake nyuwargake Prabu Bryadrata Koko Prabu kasinggihan mekaten Werkudara. Nggih. Ayo tak kanthi manjing negara ing Giri Bajra. Ayo tak derekake.
nanging supaya aja nganti kadenangan aja ngaku yen to werku Dara Kresna apa dene Janaka. Pun Kakang bakal nganggo asma peparap Begawan Resi Padmanaba. Aku arep nganggo jeneng Resi Baluwa. Kula mawi teng Resi Suparto Kaka Prabu ayo digelak lakune werku Dara. Wah, Arjuna pusakamu balekno marang Langkapa ya tak kanthi Manjing Giribadra. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Garing Giri Bodro sinten ingkang kemarang lenggah madaring taman menika to warnane garwaning Sang Prabu Jarasandha putri Sulistya Ngewarna ingkang mewangi Sang Dyah Ayu Rantam Sari. Para dene katingal nadyan katingal Sulistya Ngewarna suprandene katingal cawus guwayane kucem wadanane Kajeno lamung tansah nandang sungkawa. Awit sejatosipun boten erna ing penggalih kinarwa Sang Jarasandha. Mila ing batos hanggungan nutuh diri Sang Dewi Rantam Sari. Sinambi angucapaken prasapa nadyan datan kawet daring akathah. Parandene prasapaning Sang Dewi Sineksen dening jagat saisine. Boyo sapa ingkang saged ngluwaraken panandhang saking cengkermanipun Sang Prabu Jarasandha yen kakung badhe linadosan minangka dadi guru laki yen wadon kaanggep sumitranipun Sang Dewi Rantam Sari. Dadak sakula ing mangke kawis tinggal repepe pindha soto metarangan prataning Risang Arjuna ya Begawan Suparto kagiat anjula ing galih Sang Dewi Rantam Sari wau. Thank you.
asma Bang Wangaruna. Dine traning uga rapuh sabdaning kukilo ring kanikara saketar kene donga nengkong lir wuwu sing bine panco toking ayam wono merak mangwuhing agakan om om nunamit pasang kaliman tapi nyuwun mangapunten miturut blegeripun menika satriya nanging nyandang cara kabrahmanan nun samu menemban penemban mudo panjenengan menika brahmana mudo saking pundi Gusti Ayu kliyang kabur kanginan mendung kebaraten ing pundi pabdawahipun ing mriku papan dunung kula nami kula pun Resi Suparto tobat Resi Suparto kasinggihan mekaten ingkang wingi menapa inggih brahmana inggih Gusti Ayu kula menika pun begawan Mintuna Mintuna plus Tuna. Batu-batu bat bakul to. Nggih, bakul. Min plus e ra ya ditung. Ingkang wingi menapa inggih Brahmana? Rasah ndagel uga ndak. Entek-entekke wektu. Kula Bagong. Gareng nendi? Gareng ki ganti kethuk Semar. Weh, la ya mengethuke kok gonta-ganti. Ayo saya kok ya nganggo cadangan rumangsane ngatur irama e. Iya. Wah. Ya wis ora apa-apa, Gong. Wis jajali kaya ngono kuwi kon ngupahi pira to. Mesake, Tru. Anggo gawe blumbang. Iya. Anggo ngingukoi. Kaya anggere kanca-kanca seneng ya aku ora apa-apa, Gong. Wis sakarep-karepe ora. Nuwun sewu wigatosipun menapa? Saruna Bathos kula midhanget. Menapa ing paduka ngendikaaken ing Bathos? Tegesipun kados pundi? Dering dangu paduka Gusti Ayu ndhawahaken prasapa menapa inggih leres mekaten? Tobat nyotok pandhita ing lantip panggrahitanipun. Ing atasipun mboten kawedharing basa wantah. Ewotene paduka Resi Suparto ngawuli ngadhateng osi ing Bathos kula. Menawi kakung saged ngluwari jengandika sang dewi saking pergemanipun Prabu Jarasandha badhe linadosan minangka guru laki nanging menawi setri badhe dipunangkat minangka sumitranipun Gusti Ayu Rantamsari. Mengaten Raden, menapa saestu menika prasampanipun Gusti Ayu Rantamsari? Bumi langit dados paseksen krana nggih lho dados garwanipun Prabu Jarasandha menika sarana dipun peksa. Mila estunipun lair batin kula menika mboten matuk dados garwanipun Jarasandha mila. Menawi wonten tiyang ingkang saged kula wari dhateng kula saking gemanipun Prabu Jarasandha patoban patet bani kula ladosi sawenipun gesang kula Raden. Miat langening kalangguan aglar mandan. Aglar mandan moncar tinon ler kekonang. Surem soro titan padhang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga Gusti Ayu mugi andadosna ing kawuningan dinten sak mangke kula badhe prasapa lan panjenengan prasapa kados pundi estunipun kula menika sanes brahmana
Namung kula menika panengahing Pandhawa inggih menika pun Raden Janaka ingkang sak mangke badhe ngluwari jengan dika Dewi Rantam Sari saking regemanipun Prabu Jarasandha Gusti Ayu. Dadi kaya ngono kahanane ya nak. Iya. Ora ngelingi sin Gusti Ayu Rantam Sari iki wujuding Prameswari negara ing Giri Brajra. Lah kok gampang dipondhong karo Raden Janaka. Piye mak kahanan kaya ngene tak matur Prabu Jarasandha. Sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk ang kumaludhuk kundur katup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi hilata. Yo bandaku yo dunyaku yo bondo bandaku dewi ya donya donyaku dhewe Jayadsena wonten timbalan Kanjeng Rama bakal lakon penjangkane ramamu ing Giri Brajra Prabu Jarasandha kene bakal bekakak ratu satus gonku atur sembah kelawan ya kuwi sesembahanku Sang Hyang Bathara Ludra diwaning Angkara ing wis maringi kamukten maringi bondo donya maringi wujuding kesugihan ingkang kliwat ukur derajat pangkat mergo paringaning Sang Hyang Bathara Ludra. Nyuwun mapunten Rama. Mugi kula aturi emut purwa dosina ingkang paring sedayanipun menika sanes Sang Hyang Bathara Ludra nanging saknyatanipun menika paringanipun Gusti Ing Karya Jagat. Langkung-langkung paduka menika ngrasuk inggih menika kapitadosan nyembah dhateng Sang Hyang Bathara Ludra menika lampah ingkang lepat. Sareng kula midhanget bilih paduka Kanjeng Rama badhe ngawontenaken sesaji Ludra kanthi ambek kakak ratu satus cacahipun saya miris raosing manah kula lajeng lepatipun menapa nalindra satus menika kala wau teka sak mangke badhe paduka pejahi lan kinarya pemareming diri pribadi anggen paduka sampun lepat angrasuk kapitadosan inggih menika nyembah dhateng Sang Hyang Bathara Ludra. Monggo ingkang wajib dipun sembah menika namung Gusti Kang Arya Jagat. Mula ingkang saking menika Rama mumpung dereng sarta tasih ketingal padhang rembulane isih jembar kalanganipun monggo kula atri wangsul wonten ing margi ingkang leres. Kula atri paduka Rama nyembah dhateng Gusti Kang Arya Jagat lan sedaya para kawula dipun dawuh supados nyembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwing Dat. Langkung lepat malih paduka Kanjeng Rama menika mengeranaken diri pribadi wonten negari Giri Brajra. Ados panjenengan sampun ngembari dhateng panguwasipun Gusti Ing Karya Jagat Rama cukup. Nungso tatanan. Bayi wae mulang karo wong gerak. Ngerti apa? Jarasandha kuwi mangirangke ana ing negara Giri Brajra. Sapa wae sing jaluk apa-apa kudu nyembah karo Jarasandha. Kamulyan, katentreman, kanugrahan kudu nyembah karo aku. Lah kok dadi anakku dhewe malah nyerwetek guneme kaya bethet sewu nepa pategalan. Ndrewi kaya grojokan. Estunipun menapa ing kula aturaken menika sejatosipun rasa dadakaken kula
Margo Kuno. Minggat. Orang minggat tak keprok dampar dasmu. Sangkan sing langit kelap-kelap atun berkin sanging risang mawe gandrung lumban inge kowe sing tak dapuk supaya njogo marang garwaku mungkin dados nang ngawuningan sinuwun nuwun sewu negaring giri bojro kedatengan maling ngaguna lho maling piye apa pancen ana bondo donya sing dicolong dening Duratmoko mau ban wonten dawuh kondo karo malinge kon grobaki bandaku aku ora bakal wegah lan ora bakal owel yen to mung klebon maling wae ora bakal aku tuna ora bakal uripku mlarat ingkang dipun cidra sanes sinten-sinten namung nuwun sewu wonten satra ingkang anggebang dateng garwa paduka lho wong sing gebang karo aku kasinggihan mekan majleh urip keparat. Sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung jagat dewa badur sowe ana pendhita telu cacahe ngaglah ana ngarep aku nun sewu sinuwun ditepungake wae aku Resi Padmanaba iki adiku Resi Balawa lan iki Resi Suparto. Kowe Brahmana apa wigatine tlusap-tlusuk negara Giribajra? Sinuwun. Pancen aku kepengin sowan marang sinuwun Prabu ing Jara Sandha. Merga aku nampa sasmita. Sasmita piye? Ana ing jroning sasmita ingkang natampa lumantar pasumpenan aku nyawang ana reca. Mongko reca mau wujude nalindra ing Giribajra Prabu Jara Sandha. Mestakaning reca mau dumati saka emas, awake saka perak, nanging manik sikile loro saka lempung. Tegese opo iki? Reca wujute aku, sirahe saka emas, awake saka perak, nanging sikile saka lempung. Sinuwun, aku mung kepengin menehi pemut mumpung durung panjenengan kuwi nampa. Ya kuwi welaking Jawata. Tak aturi eling marang Purwadasina. Lho, tegese piye? Sasmitaning ngimpenku mau sampeyan kuwi nalendra ingkang pancen diakoni dening jagat kabeh padha sumuyut nungkul marang Prabu Jara Sandha sugih blegedhu derajat pangkat kecekel mula ora aneh yen sasmitane nuwun sewu mestakane dumati saka emas turta kasinungan kasekten linuweh bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinudhuk putung kasekten ingkang kegila-gila mungkul para lampitane awake saka perak. Ya omong emane. Lah kok dadi sikile saka lempung kuwi dadi pratandha lamun ora suwe nggonmu dadi ratu ning negara Giribajra. Yen ora ratu muli eling mesti ana ratu ing bakal kelakon jongkeng kawibawan negara Giribajra. Wah, setan alas. Ridho mangawur-awur wurahan. Tengaraning ngajurit gong maguru gong soto teko ya botolo ya aja ngawu gawar-ngawur ora ana pawongan ingkang bisa mlebu negara Giribajra mula ora bakal ana parang muka yang badhe anjungkeng kalang kawibawanku
lan kanalindranku. Merga dhuwur gunung Titiyaka ana kulite wong tuaku sing tak gawe tambur. Sawaya-waya bakal muni yen to negaraku bakal ketekan mungsuh. Kaya aja kleru, tambur wis bedah. Wong tuamu wis nyuwarga. Lho. Sapa sing bedah tambur? Adiku lanang Janaka, werku Dara Lanata, Darawati Prabu Kresna. Wah, setan alas. Edan. Wah. Ayo binatang iblis. Wah, ketekan parang muka negaraku. Ora sakokian gunung tanpa guna. Ayo, kowe gelem eling apa ora? Ora gelem eling aja takon dosa aku yang bakal ngilingake karo kowe. Ning gandeng aku ki wong sing kedunungan watak satriya, ora duwe watak ngeroyok karo kowe pilihan. Pilihan sapa yang bakal dadi mungsuhmu? Sing kakak gedhe kuwi lho, Werkudara kuwi mungsuhku. Wani mangkato aja digawe suwe ya. Iya. Kowe ngerti to critaku nalika semana? Sing endi? Jara Sandha kuwi uripe mergo digathukake karo Mban Jara. Laire separo-separo, mula sawangen. Nganggo busana setagene nganti tekan dada. Mongko diwene yeden-eden Mutiara Jamrut Hergeni. Kae menggo nutupi keringkiane. Wah, iya. Tekuken bangkekane blereken nganggo kuku Pancanaka, tugel telawake mati. Mudar kowe Jara Sandha. Arepo kowe gagah, arepo kowe sentosa, ning kowe ora bakal menang karo aku. Aku ratu luput senjata tawa, ora kena lara, ora kena tekaning pati. Ratu langgeng ana ing jagat. Aku menang ngiranke awakku dhewe, wong sandonya kudu nyembah drama aku. Cageme. Terus karo wong tuwa kuwi Werkudara aja kesuwen blereken dadane. Tok antem sirahe nganti kualik awake tok suduk nggon weteng. Tok ubengke kuku Pancanaka tugel tel awake Jara Sandha mati. Mati. Seneng. Iya. Adi kok kaya ngene. Iku kaya Petrus. Ngrungkal ngrangkul. Aduh Kanjeng Rama. Kula pun Jayat Sena sinuwun. Jayat Sena kasinggihan. Wigatine kulat majanipun Prabu Jara Sandha. Lho, kowe arep murina wong tuamu dipateni? Mboten. Sinuwun. Kula malah ngaturaken panuwun. Dene Paduka minangka dados utusaning adil sak mangke mangsulaken kapitadosanipun kawula sak ngiri bodro.
ingkang sekawitipun dawuh supados nyembah dhateng tiyang sepuh kula. Tiyang sepuh kula mengeranaken piyambakipun jajar kaliyan ingkang adamel jagat milu kula kuwatos menawi ngantos negari kiripun jero menika nampi welaing jawata. Samangke wonten utusaning adil ing damel pepadhang tumraping negari Giri Bajra. Jayasena, aku ora bakal ngrengkuh negaramu. Negaramu tak wenehi kamardikan nanging tetep ke bawah keperintah negara Ngamarta. Sendika ngestakaken dawuh. Kuwandane bapakmu Roktinen, kowe dadi ratu ning negara Giri Bajra. Ning aku njaluk 137 ingkang dibondo dening bapakmu Luwarana aturana rawuh ana negara Ngamarta. Sendika ngestakaken dawuh sinuwun. Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika duharing Sun Werkudara. Sinuwun. Menapa paduka supe dhateng kula? Sira sapa? Kula Nalindring Cedhi Pati Prabu Supala. Prabu Supala inggih. Nyuwun pamapunten. Anggen kula tutpun tak ngersa paduka Gusti kula sanata menika istripun amung badhe nyuwun mriksa. Menapa paduka remen menawi Pandhawa saged kasembadan ngawontenaken sesaji Raja Suya. Batinku ora mathuk, atiku ora gathuk. Nanging ngaten sami kalian kula. Dasarmu apa? Kowe teko melu cawe-cawe kalawan kamuk dening Pandhawa. Margi Pandhawa menika sinanding dening Ratu Ndarawati. Mongko gesang kula menika mboten cocok lan mboten mathuk kalian Ratu Ndarawati. Pandhawa ngawontenaken sesaji Raja Suya menika sesarengan kalian dapukan Ratu Agung ingkang badhe lumadi wonten negari Ngamarta. Mila menawi paduka mboten sarujuk kalian Sadraja Suya lan kula mboten mathuk kalian dapukan Ratu Agung, kula lan panjenengan nyawiji dados tunggal Sadraja Suya dipun damel geger kemawon. Sapa sing bakal gawe rame? Kula sinuwun. Mangung siring soto Kurawa gambah hongge ing Kanjeng Eyang ngaturaken panuwun dene paduka Kanjeng Eyang ing Wirata sampun kepareng angirit sakataing para Nalindra ingkang minangka dados paseksen lumadining sesaji Raja Suya. Ya putu, wis dadi kewajibaning Eyangmu ing Wirata. Malah aku melu bombong, aku melu seneng lan aku melu mangayu bagya dene Pandhawa wis kasembadan nganakake sesaji Raja Suya. Kanjeng Mahatmursi Warabisma Eyang ing Talkanda, kula ngaturaken panuwun dene paduka sampun kepareng angirit Brahmana cacah sapta supados ngrepekaken kidung mantram suci rahayu. Iya ya. Putu Prabu, malah pun Eyang ing Talkanda melu bombong lan bungah. Muga-muga katentreman, karukunan lan kanugrahan tansah sumandhing kelawan putu-putuku Pandhawa.
ingin selajengipun kulon derek kerso matukan jengi yang Durgandana Butuh Prabu Ngamarta wonten timbalan kejobo sesajro jujuyo wislu madi kanthi rancak ganjeling sesaji korban yukui nalinduring kiri bodro Prabu Joro Sando lumat dining sajro jujuyo iki kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tanpa ana panuntuning nalinduring Durawati mulo rembukaning para sepuh wis nyawiji lan tunggalan aku dewa broto lan kabeh para pinisepuh padha nayogyani lamun dina samengko uga bakal dianakake dapukan Ratu Agung wondene Ratu Agung iki bakal didapuk dening para sepuh tanara Leka Jawa Bamung Ratu Ndorowati ya kuwi putuku Kresna nyun mapunten Kanjeng Yang mboten ateges kula badian duwa nanging kemarin ngosak mangke kula aturi metang langkung prayogi lang rumiyin tasih kata ingkang pantes minangka dados Ratu Agung sampun ngantos ingkang wayahing Ndorowati Kresna kula wonten paring dawuh iki wis dadi rembuganing para sepuh kaya aja nganti wani duwa kaya aja nganti wani ora nampa marang pengedikaning para sepuh mengko mundak ora prayoga lakonana Utuh Prabu pancen sira pantes minangka dadi Ratu Agung ngayomi marang sagung para Pandhawa luwe-luwe bakal ngayomi marang tentreming jagat raya mula kang sangka kuwi aku ingkang bakal misuda kalawan sira Putu Prabu minangka dapukan Ratu Agung kula nuwun sewu para nalendra ingkang sami rawuh upami aturipun Durgandana menika kapenggalih kirang cocok lan kirang gathuk wonten penggalih panjenengan kula caosi wekdal kula caosi wekdal menawi wonten atur ing badhe katuraken dhateng Nalendra Ngamarta monggo kula aturi majeng sampun ngantos klesak-klesik wonten mingking ya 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 Nuwun. Nuwun, amit masang Kalimantabi. Dinebina ing ladoni dumawaing tawang-tawang sinuwun. Dipun tepangaken kula menika Nalendra ing Cedhi Pati, kula menika Prabu Supala. Prabu Supala, nggih. Kula sowan wonten negari Ngamarta menika nderek mangayubagya lumantining sajraja Suya remen manah kula dene para Pandhawa sampun saged ngawontenaken sesaji Raja Suya. Namung sareng kula midhanget pangandhanipun Sang Prabu Durgandana ing Wirata. Bilih badhe wonten dapukan Ratu Agung, monggo ingkang dipun dapuk Ratu Ndorowati. Wah, manah kula tumunten kumesar. Salabeting manah kula menika mboten mathuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok. Win kula mboten condong. Mesthi kemawon wonten pandanganipun Sri Prabu Puntadewa. Apa to sababe Prabu Supala kok ora condong? Lah, menika kula badhe matur. Menawi dapukan Ratu Agung menika kula nuwun sewu, agunging Ratu Ndorowati menika wonten pundi kula tak nyuwun pirsa. Agunging Ratu Ndorowati Kresna menika wonten pundi? Jagat menika sampun nekseni Kresna menika ratu jireng getih wedi mati. Pendak-pendak ening perkara mesti aling-aling kalawan para Pandhawa. Pendak-pendak ening perkara mesti aling-aling marang para Pandhawa ora tau wani ngungalke dadane. Ratu ingkang jireng getih wedi mati kaya ngoten kok dadi Ratu Agung pengayomaning para Pandhawa, pengayomaning tiyang sak jagat menika sing diayomi malah rumangsane uripe malah ora kepenak. Mergo sing ngayomi ora iso ngayomi karo sagung para kawula sak jagat menika. Jobi kula nyuwun pirsa. Tasih kathah Nalendra Nalendra ingkang langkung agung tinimbang Ratu Ndorowati. Ora ratu ora wani perang kok agung agung kok napa. Kula sak nyuwun pirsa. Mboten pantes, mboten cocok nek Ratu Ndorowati menika ratu agung, ratu licik akal ukil. Aling-aling marang para Pandhawa. Moncering Kresna, moncering Ratu Ndorowati menika ancek-ancek karo para Pandhawa. Ridho mangawur-awur-awurahan tengarane ngajurit gong maguru gong soto tekoyo butulo ing nuwun sewu yang mboten ateges kula badhe damel geger parapatan wonten negari Ngamarta menika mboten
namun sarang kula midhangetaken aturipun supala ing mekaten menika kala wau paripaksa kula munjuk atur ngersanipun Kanjeng Hyang Kresna sing tentrem rasamu sing ayem pikirmu inggih namun sekedhap kemawon kok Kanjeng Hyang kula namung badhe matur mugi andhatosna ing kawuningan kula badhe cariyos sekedhap supala menika ajaripun paman Supalakni ing Cedipati nalika lairipun supala menika mboten wenteh menungso lumrah mripatipun tiga tanganipun papat mila lajeng kawis pengendalipun Prabu Supalakni paman Prabu sapa sing isa maluyakake anakku pati uripe anakku iki bakal ning tanganing wong kang bisa gawe ya kuwi wujuding menungso lumrah. Sarang nalika semanten kula sowan kan Kanjeng Rama Basudewa jagung lairipun supala menika wonten aneh kaanehan ing lumadi. Supala menika nalika bayi kula pangku. Lah kok elok temen mripatipun ingkang tiga dados kalih, tanganipun ingkang sekawan dados kalih, jangkep menungsa lumrah. Tumuli paman Supalakni nangis. Wonten sanipun ingkang putu ayahipun Kresna. Narayana, aku pasrah pati uripe anakku marang kowe, paman. Kula mboten badhe namur wujudipun dewaning Antaka menika mboten badhe mboten ngatos pengaten namung supala menika badhe kula paringi inggih menika wewaler. Menawi supala menika mboten damel wirang Nata Ndrawati wonten ngajianipun ratu ingkang langkung saking 100 tasih kula apunten. Tuwin menawi semana menika ngina dhateng Nata Ndrawati mboten langkung saking 100 tasih kula apunten nanging Kanjeng Hyang wonten ing marpatan negari Ngamarta menika kathahipun Ralendra langkung saking 100 lan miturut etanganipun ingkang wayah ing Ndrawati sapa langgenipun ngina dhateng kula menika sampun langkung saking 100 mila kula nyuwun mapunten paripaksa kula ingkang badhe ngruwat gesangipun supala Kanjeng Hyang. Kok dadi kaya ngono Kresna. Kowe malah gawe pepati, mboten pepejah, namung sampun kinodrat. Kula ingkang dados lantaraning para Jawata. Ya, yen pancen kaya mengkono aku mingkari manut Perkudara. Nggih. Mana tilik ana jroning para nalindring padha lenggah ana ing mburi kae. Nek ana ingkang bingung, ana ingkang clingak-clingu cetha kuwi balane Supala. Ya. Klebus nggih. Ndra Prasta gawe wirang kula. Gawe wirang kados pundi? Bagian sesadira raja saya. Sami Kembul Andrawina, paman. Mboten ngertos menawi menika Blumbang, kula kinten menawi menika Jelambrah. Kula anggih mlampah biyur cemplung Blumbang. Eh lah, gagah mboten. Oh. Kok menawi mangke gagah barang mboten isin sing kaping pindho kaca gedah gedhe kula kinten nek mboten wonten kacanipun kula mlampah nabrak kaca dipun geguyu wong pirang-pirang ratu semono akeh padha geguyu Duryudana. Pan wonten dawuh kula ora kepengin Ndra Prasta saya kuncara kula kepengin ngukup Ndra Prasta minjang mawi serananipun ingkang bapa ing kepatihan menawi mboten saged ngukup Ndra Prasta katigaso jangga kula ampun mengkandung ning pangucap ngenteni wahyaning mangsa kala ngger
sampun wancine paripurna. Iya. Sesadra Jasaya wis kasembadan ndara-ndara Pandhawa ngene ngunjupaken raos syukur ngersaning Gusti ngempus paring kanikmatan tumraping negari Ngamarta. Mugi-mugi tansah pinanggih ayem tentrem rukun wilujeng lan nampa kanugrahaning Gusti. Kados desa menika pinaring ana ayem tentrem wilujeng nampi barokah ing Hyang Mahanasa wiwit benjang-enjang ngantos satrosipun Semar ya. Do tekan kene kowe omong malah ketara aku arep diajar malah ciloko. Iya. Nganggo kata-kata kok. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing metuke apa kowe siki? Kowe siki. Aku siki? Iya. Lah kok arep Bali. Lho. Aja Bali iki ditandani dolan tosine kaya ngene iki men iso mirang-mirangke nata Mandura kok malah Bali. Wah. Kong slet Dro. Telake mingsle. Ngacik nyuwara gedhe ora Bali-Bali. Jalan ati iblis anak. Iki aku kok medhep kaca iki. Iki sapa iki kok nandang cara bola dewa iki. Heh, aja. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawuh gawar ngawur. Iki Tata Mandura Prabu Baladewa. Ya apa ora werku Tara? Iya. Iki adiku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Tata Mandura Prabu Baladewa. Ya apa ora werku Tara? Iya. Wah, panus paling jajak iki aku ora panglingi. Iki suarane Petro iki sing mati iso ngembari karo aku iki Mang Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa Mang Petro.
Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Es, ora san dadaku yen benem tanpa guna. Ayo nang ngene. Ditemtokke kowe opo aku sing tekaning mati? Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Aku dorong. Sadron jodi mati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh seora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo we tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan. Yang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran neng asto kang mitiran neng asto aneng asto Setyaki untuk timbalan Gonesia tidak kanti yang mengajab supaya Prabu Negoro Ngamarto mergo pun kakang nyumpeno yen to Ngamarto kaya koncatan yoni lho mula kuwatir penggaling pun kakang tu mulih siadi ndak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapal wates sak jabaning rangkah Negoro Ngamarto kasinggihan lha kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadowan bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokane jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa, Prabu? Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa, Setyaki? Boten budi. Mrene to kae sawangen. Satu ngiring lampaning ngedapi-dapi koko Rabu iya koko Rabu meniko titi sing Sanghyang Bathara Wisnu ngertos dateng lampaning keng lampah lan ngertos dateng lampaning keng dereng lampah meski mawon koko Rabu mboten badi kekilapan dateng lampan meniko maroto coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kagiri-kiri ronang kono. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Pun menapa kok gumujeng? Lah bareng tak waspadake Kakang Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane tan prabeda Kakang Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to.
Petro. Iya. Setunggalipun. Kowe mesti tak kandhani mesti guyuwa sik, Bay. Urung dikandhani kok wis guyu. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok yo dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten, dipun paksa nggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani anakku ngerandu gumbolo kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki. Ana ning kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan. Puno kawan karo bendoro iki eneng lakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iya. Ruketen jangan ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Kistaken dawuh. Ayo sedaki sawi kula diraken ora Bu. Tuwinares swara Kresna kalangkung Ong kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi Ong Kresna wonten dawuh aja mbok pisah menungso ra tataran wani ngembali para panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa ngembali marang kadangmu Mandura Kresna aja mbok pisah inggih kula ngertos Kakang Prabu sare wah ora iso sare kula aturi sare wah Kresna aja mbok pisah Werkudara kuwi tak idiake sirahe Kresmin
Kresna. Aja bebeja. Lai-tai-tai men ora keju awake. Iya iya ya Prabu Dara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora pula turu sabar. Ing atase wong kang kene Nandra Mandra dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Inggih. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misal ora mlekan. Nggih. Menapa kok Prabu Kresna dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petro ora turu kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petro. Wis to. Ora sang ngapusi karo aku. Petro wae dudu. Tutu senjata cakra taman. Ya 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 Petro, Petro. Ojo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Digon rene idiake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu. Aku adimu Werkudara. Iya, ya Werkudara sabar ya. Iya. Wangre kowe isih milih kaya suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kagang ni. Iki. Landhep apa piye? Bar tak go ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut Werkudara cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petro kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pon kakek mergo pon kakek mbelani karo kowe. Lho mangkene piye? Kok panjenengan mbelani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho kose to. Si Adira lagi wene mrasuk karo Gurung Amarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Garing Amarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok ora Bu nembe kemawon kok ora Bundurawati rawuh wonten Garing Amarta. Lho kose. Kose ra. Lah sing gawa Pustaka Jamus Kliwasa iki mau sapa? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Kyai Jamus Kliwasa ngandhakake Ndorowati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah ra tenan to. Wah, ta. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petro, kamu kowe mentolo karo Bagong kok tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong kene kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing duduk sing nggo pustaka jaman semana kok duduk kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu berkurang desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhane negara Amarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane sae. Apa dianggep wong sing dadi panyokro bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Wah, idake. Sopo?
Ambu sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya e padake. Anggere lali suarane. Kuwi ora Bu piye? Satriya tuwi Nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok ora Bu? Nggih. Piye Yai? Lur, diapure kowe lah, nono aku. Kok ora Bu sampun. Anggone kaya bola dewa tenan iki lho. Luming muni Yai kok ora entuk iki Yaimu dhewe wong iki. Iki Yaine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok ora Bu sak menika nglaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini kurang ada salon yang buka nganturi salin wujud Petro aku ini orang ngerti ya sekarang iso tadi pulau diwa mausin tadi pulau diwa untuk sini gue gak ciloko mereka dulu ya orang ngerti ngerasih tau lah di orang ngerti orang ngomongan roko ya yung ini edan gue kok dicubles orang ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndrawanti kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih-nggih. Werkudara? Nggih. Ayo iki tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering bareng ditotok suarane Bagong ngampleng cengeng ra siap e bali kaya wingi ngene ora kawan. Terus nun. Nah kok kowe sowan ning negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rupata Majati, waluyung kene Nandang Rogo, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diastana Tandrawati, Ndrasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget. Wah, wis ora iso apa meming mripate tok sing kedap kedip. Enak diduduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Abeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Dara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak suwane ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka jamur dimaksud do mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekan ning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih, nggih. Tak sangoni Pujo Basuki. Wah. Pait. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing gawa Petro nggih. Pirae, Truk? 20. Ngapusi meneh. Seko kene ketok ya, Nyo. Yo. Ora. Abang kok 100. Nah, seket-seket mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpong loro. Heeh. Ora masalah.
kowe mlebu warung mangano sak oke-oke engko omongo nek sing bayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Dikesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae isih. Caopane. Wis padha mangkat to niki ngestakne. Nyuwun pamit jinun sing ati-ati aja kaya bocah cilik to niki. Rembek marwa sing sang manggat kurdo manggat kurdo kota kaping iriko sang pinarwoso iriko sang pinarwoso koko prabu terlampan ngatenem di koko lawau anginipun bading udari saestu angel. Yo, pun kakang nyuwun ngapuro. Yang nanti pun kakang luput, kalimput, mergosoko pokal, gawin menungso yang mimpun oto Ndorowati. Wekasanya terobos toko jamus yang jimat limo soto. Mugi-mugi kemawon, dumawa yang pusoko menikokolo wawo, tenastani pun tiang yang boten sengit kalian poro Pandowo. Wekasan boten damel cintrakan ipun poro Pandowo. Awit menawi, tetiang kolo wawo sampun kedunungan pustoko jamus limo soto, mongko bading gadai, itu minta yang kembutan saya kan para Pandowo menikah bebasanipun nanggel mijet poin ranti suwe banyu sinaring. Yo, muga-muga kresno. Kohon abu? Iya. Kulaturi nenggo dateng yang rayi dateng negari ngamarto. Lah terus siadar tindak menyanti. Perkudoro. Iya. Kadang muyayi pun to gendongan. Kandinen supaya suwano nengkarang kadempel. Klebu janoko lanekulo. Setiwo durung Bali. Mengko diaturake walan kakang Semar Badranaya. Mergo ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplek kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ing bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawatane Jawantah. Yo, sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumrap ing negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna kakangku. Ayo pun kakang ya bakal suan ngersani kakang Badranaya. Wah, ayo tak dereake Kresna kakangku. Kok Prabu kendel wonten garing amarga. Yo Kresna. Sumayana sumawur I'm
Semarikoten prayitno semuriris semuriris eko balik Kakang Semar nyoto kepala bener apa ingin dadi ature pono kawan betro yen to Kakang Nayantaka nandang rugo Kakang Pandhawa wis kepareng suwan ning Karang Kadempel ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa krana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi sedewa sartane murcaning pustaka jamus kelima sada Kakang Nayantaka Kakang Semar aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandang rugo Kakang Semar Natandrawati wis sowan nderekake lawan kadang-kadangku para Pandhawa wah Dipol aja kaya bocah cilik Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar mula kowe waluya kowe waraso Semar Kakang Semar Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh nang Karang Kadempel. Tangi, Pak. Maras. Mati, Mar. Lho. Diam ora. Anu, mari wong hurupe kleru wae, Tru. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane iki lho, bajetan-bajetan ora. Ponokawan Petruk padha menengo sawetara. Ponokawan padha sawetara menengo. Kakang. Pandhawa gotang. Wragil Pandhawa Bumira tawu sedewa bendaramu ora ana. Ya senajan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka jamus kelima sada uga murca saka negara ing Amarta. Yen Kakang tansah nandang rugo kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja ing Amarta Kakang Nayantaka. Smareka den prayatna samuriris eka balik. Om Titiyoni Gandayani Trisunya Purnama Sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing nadyan rogo wustatan gelawat parantini tasih kapireng pengadikaning poro pepunden Pandhawa gerayah-gerayah itu ras Semar si growungu sakinin dro katingal bombong penggaling sangyo poro Pandhawa Wahnoto ing Dorowati Semare koten prayetno semuriris Hey!
Tapati kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada murca. Ndara kula Pandhawa gotang. Wragil Pandhawa murca, ah Den. Monggo lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Boten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking Jamrut Hirgeni Mutiara Mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging lah kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening keluputaning punta sak kadang. Aku nyuwun pangapura benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika kathah telik Mangindra Jala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyoto, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Gong. Wah, jan. Loh. Kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus mulu men. Metro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalan iki Kyai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beto pustaka Jamus Klima Sada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kakang Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang mboyong nggih ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari iki Kesae Ndara Sedewa sinten tindake Ndara Sedewa? Aku. Ndara Werkudara? Ya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung Kang Rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pusaka-pustaka Jamus Klima Sada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa gotang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo Rayi sampeyan Ndara Sedewa. Tok. Kuwi jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki ditra digawe apa jenenge garapan duruk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng mak tung. Engko nek sesek banget. Wis lambat lambat ngono. Semar wis waras ya, Truk. Ha iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka jaman kula kudu bali. Hei. Ndara Werkudara terus pucet. Jranta Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Truk, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng ngriki, Den. Pun mang pitados, mangke bakale padhang lakone. Kakang Semar Badranaya, Kakang. Semare koten prayatna smoreres. Thank you.
kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe kandrum sabaran katulu wukir moyak mayek saking jas baliwur. Wah, iki lelakon ngebiye Werkudara sing prayitno ngati-ati ora sampun kakang genahake kelawan sira Yayi Dimas Yudipati nanging menakno permono jati yo kaya dawing kakang Semar Kresna hakangkung estoke dawuh ana menungsa ing Mimbanata Ndarawati aja ngawu gawar ngawur kowe ing Mimbanata Ndarawati ngerti yo yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe mula ora usah dadak kowe selak ayo dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada aja klakon dosa aku ing bakal ngruwat kanan kananmu lho kowe ing mestine kudu tak ruwat kowe kudu tekaning pati kowe sing kudu sirna wah obak-obak katon terpan negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Ndarawati. Wah, ora sandada kakean gunung tanpa gunung. Wah. Kancing langit kelap-kelap baton lirkin sanging risang mawe gandrung jagat paisaning Ubadara wayah Tara jagat Werkudara sing rawa birawa wae ora kuwagang nandingi Nata Ndarawati ingkang bari marang panguwasaning Nata Kresna ya apa ndak kira aku kalah karo kowe ora ana ingkang kudu mapakake kridhamku jawabmu Nata Ndarawati ayo kowe apa aku sing tekaning mati Kresna saking godha sang kurukula yen namo dosa sang sri ayo amuk suramrata jayamrata imbang padha-padha ora bakal tak tinggal loncat aja ngejokke dulurmu jadi mati ayo kowe tandangana kridhaning Nata Ndarawati aja umuk aja kumalungkung aku ora iso nyernake kelawan kowe trimo kukut jagatku ayo yen mancen kowe wani kene tandangi legane ati kowe mati dening aku kowe keparat maksudnya piye maksudnya kene le nontone wis mempeng kok mati dene aku kok mundur Petro nun golek jago kula gadah ning istuwa jago apa pitik to wudu jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae kae didaya Petro lha sinten golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge golek ki ya golek tegese ngupaya mbudidaya oh nggih tempundi wis kowe ngentutke aku wae oh nggih monggo kula dreaken iya Petro
Wak lunga ak kayang nek kowe. Wong diseseke kok marah arep disuwuk. Nah wong ya ora dong aja tok nesoni Pak Petro. Subscribe ngono. Sinten iki? Pendhita neng tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampeyan takon karo sampeyan kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dateng sinten. Kowe sapa panemban? Kula pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebarateneng mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan maloya. Ngupaya jago mergo aku duwe mungsuh ingkang digdaya dewaning rat. Yen mancen kowe brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning. Urip mon ing alam padang mongko tanpa pamrih. Coba. Yen mancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungono. Menapa ingkang gedah kula tindakaken? Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot lawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka jamus miyang jimat lima sada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi? Ingkang nami tapa ngrame mriku mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya, mara mangkaten inggih ngestaken dawuh. Tuwa sapa? Begawan dewaning rat Sinuwun Ndarawati ya dasar para nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka jamus jimat lima sada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku klakon mati dening aku tinjung akhirat. Ruket keket ngenyo alok bitu tomo bindo wolewati nenggi Nata Ndarawati miwah sang topo begawan diwaning rap kemarin yang jawa tokoyo setelah tulis yang kekali lo ical wujuting Nata Ndarawati wente sang pandio benari durgo miwah sang begawan diwaning rap nenggi bali jati ning wujud uragil pandowo Bambang Setiwo. Wah! Sedewa inggih Koko Prabu. Dadi pendhita bingung ra sing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Jodipati. Tumunten kula memba wujuding brahmana. Lah terus sing wujud Nata Ndarawati ki mau sang pikulan Pandya Betari Durga pusaka jamus lima sada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Ini bar loro kok ngobat apit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu.
kowe ngrebut pustaka Jamus Klima Sada ya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa Wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono wae ora. Batu-batu. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah. Lah aku kok padhake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka. Jamus Lima Sada tak jaluk. Inggih. Ayo melayu tak oyak kecekel tak uwek-uwek rokmu. Nekat sangat lho wis ben nek ku kandhai. Ayo ya guys. Inggih Kakang inggih. Kula caosaken. Ha guys. Inggih. Ayo kene guys, tok simpen nendi? Nendi? Eh! Ngawur wae kok. Maton dibiak. Wis ben kandhane. Menika Kakang menika. Ha, ngono lho. Wong Sukerta kuwi ora ming daraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tau-tau disebutke Romanikmaya. Ya ta? Ning sing tok jangkah kok ming daraku Pandhawa, sing tok gayuh kok ming daraku Pandhawa, apa ora ning wong liya? Inggih Kakang. Inggih piye? Inggih kula nyuwun pangapunten Kakang. Ayo bali. Ngestaken dawuh. Wadya balamu baju barat dokon bali kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Sing picak dituntun. Sing lempoh digendong. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ana ing gedung anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar kula nyuwun pamit. Saka pun kundur. Iya, Kakang. Ndara Sediwa nggih pun ketingal kempal kalih pepunden Pandhawa tegese Pandhawa 5 wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki. Kula beto. Kakang Semar mongso borong nggih. Mergi menapa? Niat kula niku namung badhe nyaketaken pepunden Pandhawa dhateng para kawula. Supados kawula menika gumregah raosipun anggenipun bangun negari, bangun praja. Ngamarta mujudaken praja ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Mergi menapa? Kawula niku boten butuh dibyuki brana picis. Nenek tansah dicaketi raose kalih para pepunden Pandhawa, kawula menika bakal gumregah tresna dhateng sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundhenipun mujudaken manunggaling kawula lawan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten sagedipun pisaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan. Boten wonten raos secongkran manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa kalan karyane pun ndara.